Edi Aang Edi saking gelok nok anak ning kene anak ayo dihormati kabeh sing wis ana ning kene spesiale kanggo Bapak Perancis sekeluarga disenggol maning kanggo Mboke Pika Mimi Wulan sing ana ning Saudi Yayu Piah sing ana ning Abu Dhabi Mimi Imas sing ana ning Irak Bunda Ziki sing ana ning Hong Kong Bunda Juan kanggo Mimi Haji ini matur kesuwun sanget aja ketinggalan kanggo sing duwe pondok pesantren Al Betaha apa kudu ya Al Betaha bos maun wong sing paling eman kanggo Noksanti sing ana ning Bunder Mamai Alpin saking Bulak Paren minangka sedulur dewek kanggo Mimi Lebe Gaul kanggo sing duwe streaming apa kana streamingnya bu orang kelingan hah ayo dia iya dia jadi iya kanggo sing duwe Pancakesuma ayo nonton filmnya diputar Kang nonton film masih atau film indane zaman sekian jare wong zaman sekian kah masih anak iya ah apa kelalen sih? Kelalen ya wis ayo pengen sing setia bae ya wis ayo apa jare khusus kanggo Mimi Juan lan Mama Juan minang berdewek kanggo bapane Juan ya sing ana ning Guri spesial kanggo papa ini kanggo sing duwe hajat Kang Prancis karo Bibi Warsi khusus kanggo Bundai Haikal Bundai Marco wong sing paling eman lan sayang kanggo bapak keamanan bapak Karnadi Mama Haji Teguh minangka wong tua dewek Mimi Wulan Mimi Imas takkan dibakal bokongan sumpah mati dari Tuhan cinta dibakal hilang sapa kanggo senok tiul tobat kanggo Kang Prancis kanggo sapa je seisi ati ayai rizki seisi jiwa ayai rizki sing duwe beras balap ayai rizki matur kesuwun kanggo ayai rizki kanggo sapa kanggo papai Queen sapa ang badang kanggo noktiul disambung noktiul Wani sumpah demi Tuhan kula damai sampean kanggo ayai Juan Mimi Juan Aariki
Ariki Airiki Airiki apa sih bener janjine aja muning lambe bae kakang masih beli percaya watir beli setia Ariki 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 kakak pada baik Ariki Noktiul saya Noktiul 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 wasik Ariki si paling sayang Ariki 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 obat asik kanggo sapaan ayo di kamera dingin cok Mama Haji Teguh, Ayah Juan, Mimi Juan, Bundai Haikal, Mami Karko, sing paling emang. Bapak Perancis sekeluarga. Wani sumpah demi Tuhan, kula demening sampean, sengaja nanging ringan, wis pasti Ariki disambung, Ariki, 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 apa sih bener janjine? Aja muning lambe bae kakang masih beri percaya watir beri setia Noktiul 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 kakak pada bae Ariki si sayang Ariki Ariki Noktiul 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 matur kesuwun sanget kanggo Noktiul matur kesuwun sanget kanggo Ayah Juan Mimi Juan ngomong-ngomong ngobrol sing mauku kula karo sampean durung weruh durung kenalan apa ada tete wong zaman kin durung kenalan wis demenan ada teh asale langsung gelabruk langsung demen iya supaya enak ngundange ulurakan tangane sampean salaman Mas. ya kok dingin Tangeli biar ini serak aja los mater gangger baik kanggo tuku anu sapa nduk Mayang Sari Asmaisun Mayang Sari Mayang Sari sampai sesuai karo wandane wonge ayu luwes lan pantas duwe asma Mayang Sari
Lamun pribadimu kepengen kenal, singka asma, weringin anom. Weringin anom asma ingsun. Mas, Iya. kok si pantes temen. Endane bakal wong kayang kenen kising digawene ki apa? Sing digawean manok anu nema lagi zaman pengen kujar sama jagung. Apa kuno jagungku? Aja gerek aja konon. Aja gerek. Ya aja gerek konon. Hari jagung itu aja gerek. Kuno? Oh, bokatku sampeanku sing digawe aku jak kangkung. Hari kangkung mah zaman pengen. Oh, iya. Dadi sampeanku jak Lembuke ya. Apakah germone sira kiha? Masya Allah. Iya kini bocah wadon lecek lenong ya ki modele ki. apa kuno lecek lenongku? Ki yang macet orang gelembong-bong ya modele sira. Anak gawong lanang sing kayang kononku. Lecek lemong ku wong lanang. Ai kamuda. Blending. Hei, Curigku sampai kaget. ucap ngarai demenan jasa juri grong juri. Hei, Kali pacar jasa juri grong juri sira. mau kulamon tuh dibentak, jantungnya nepluk. Nebluk. Iya ndak jantungnya sira ku sing pelem gedong ngono ka. Sengitaken. Siapa? Siapa? Hah? Hah? Pengen. Siapa? Idih. Kita mau bedel terus nanjak baik. Nok Mayang Sari. Isun kepengen takun karo sliramu sing jujur. Sebenarnya bocah lanang ku siapa? Bocah kuanku. Iya. Ngomong. Siapa? Ya, Ai siapa aja? Di kono. sapane senok bocah Di kana, lanang di gin kana. senok siapa? Dih, tingeli. Sampean takon kian. Kin ki wong lanang kene, Mas. Iya memang wong lanang anu numpakin rambutnya dawa ke lanang bocah kun mah. Arane Siapa? siapa kan mau kah? Cakora karo demenan dewe ora kelingan sira kuya. Ini jaka. Iya, Mas. Arane aku Jaka Purba. Manusia sing langka kah? Oh Jaka Purba. Arane. Ya wis berarti ngartekaken nok. Apa sih? Bakat Jaka iku lanang, Purba ku satuan. Pas kuno, Mas. Iya bakat Purba ku satuan. Pas. Sampean ki ora salah. Jadi ngarani kita kesatuan kono. Kau dingin. Mau ke bocah lanang ingat takon, siapa aja? Iya, senok Los. kemen ini, senok kemen ini, guring. Awas, sampeannya kusing alim. Aduh ya nok ya. Kun. Aja ragu-ragu guys sira ki. Hah? Iya urusan kita ngerangkul orang keluar beli di. Ih, jauh di kono watune ta. Mene Mas, ngali aja nih kono. Ngali. Toli gak nafsu bae mangan kerang-rang si kuno. Kita mau karuan kok gampang nafsuan. Aja nafsu bae nang. Apa sih? Seteruk kono aku. Seteruk. Ya seteruk sing lungane kene kono. Anu nih Oh, manok. Ya wis anu nih mah. pantes. Kapan-kapan. Yang Kapan. bu minggu maning, bu bulan maning. Sira setan cerokok. Nok. Isun sing awit cilik sampai tua semene. Nemben delengaken temenok. Apa Bakat sih? nyawang raine bocah kuwen ku. Ndeleng tangga mati isun ku blingen Mas. Ndeleng dulur mati ya isun gak blingen Mas. Sampai tekan bok bapak kita mati. Blingen Mas. Sampeanku Beli. aring delengkun. Tapi bahkan delengaken bocah lanang kieu nok. Masya Allah. Pengen nangis gal dina nok yakin temenan. Bisa nih. Ya soalnya mah apa kabaran temen kalau kau bocah kowe lari ngalam dunia. Iya. Trojol. Sepudua ibaratnya sikile dingin tuh mah ndase dingin tuli kedungsuk nok ngesoten barangnya mah Dudu gak kedungsuk. apa Saking maune lahirannya kumas beli umum karo batur. Ari batur mah lahiranku bakal beli ning dokter ning dukun bayian. Barang ku lahiran ditarik baik kenane lambe. Mulane ga lambe sing dawa. tadi lambene dingin. Setan priwen mau kok ditariknya priwen mau kah? Laka lah kasiaran ulang dalam bening YouTube. Wis kian menggenen
supaya keadaannya aman mengko bocah lanang kin bakal dielingaken senoke luru banyu ya. Kakang pengen nginung no. Duh, Pengen nginung. Pengen nginung. aduh kapora loro bonggan sira. Nginung ya nok ya, loro ya. Pengen nginung sampean nek. Pengen wong ayu. Aduh, ningon iya ingon mas pengen nginung je. Ya iya pada. Kanggo sampean mah banyune sing atis nyes. Yes. Sing muntuk pantak karo susu. Berarti suta, Kapora doyan no. susu panta. Pengen ka nginung banyu sing kan sing kuning sing arane florodna kan no. Floradina konon. Sing botolnya kuning plastik kan. Iya, plastik aja plastik. Iya. Ngomong besar pelo bocah. Duara sing mau nyerimpet bae ko. Sampean mangko bakal tegawe kakon spesial. Apa kun no? Banyune sing mlenyor ngiras dilege lenjer. Banyoli. Banyoli. Iya anda ke kita ke mobil. Orang yang nganok kakangnya suta kune subit. Hari kakang mas susu pan, ku mas susu karo karbit. Toli sampean ki sing akur. Aja tukar bae. Bakal pengen weruh kudu jujur. Kun ku demenane kula. Oh demenan. Demen dewek. Tapi kena Ya, jujur ora senoke kana. demen Ya, siapa? ya, ya, ya. Sekian jujur baik teman, demen siapa senoke? Ya demen sampean. Demen isun. Hari kita nih kiraku diperiwak enak. Sampeane demen. Demen. Sampeane demen. Demen. Ya wis ki mau. Amber aja tukaran. Sekali-kali wong wadon ki wayu lanang. Waduh. Astagfirullahaladzim. Poro-poro. Ya, Ika, ngomongan ini mik wani mah. apa sih? Ya ora. Makanan. Kamber adil, ya. Kamber adil. Sing wudel mengduwur bagian yang kene. Iya. Sing wudel mengesor bagian yang kene. Wis Iya. aja pada tukar. Kita kok ngempani bae konon ta. Kok jejeli bae. Bocah kan sing terima hasil deh. Wis senoke mana luru banyu. Arti contoh akan ya soalnya 16 minggu rine ya. Ya wis. Ya. Konen akun ya. Ya. Aja pada tukar. Ora lo. Bakal pengen dadi siji pengen kelakon serog sapa sing wani bae. Iya Kok benar. metakan banyu. Benar. Tak serimpung tak beli bocah ki. Siapa? Siapa yang? Isun. Ya. Takon. Kenalan gak mas? Enak temen. Kenalan karo wong blesak aku pengen. Ay, tadi mong kenalan karo isun ku. Terus isun wong blesak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Isun sing diarani weringin anom. Kastiman. Siapa? Kastiman. Tutu kastiman raspan. Waringin anon. Isun arane weringin anom. Dua rasa cinta lawan Mayang Sari. Isun duwe rasa cinta. Dua rasa demen lawan Mayang Sari. Duwe rasa demen. Mayang Sari pun deke kita. Waringin anom. Oh, tadi Mayang Sari kunde ke sira. Mayang Sari ku calon keluarga ningsun. Lon keluargane Jaka Purba. Ya. Kau ingin sira gawa keris beli. Orang Orang gawa keris. iya, udah kerja ketinggalan ya bener. Sira menyelang keris anak kita. Tapi sira ku bener demen karo Mayang Sari. Isun udah pada demen karo Mayang Sari. Putuskan hubungan sirah kawan Mayang Sari. Isunnya kon putus. Ya. Daripada isun putus karo Mayang Sari, luwih becik ingsun sirna perlaya ngentak ing Basundaka. Waringin anom. Iya isun. Laman pupuk kawan pendiran sirah bakal terseret. Mari laman tunggu sirah nang ya. Ladala. Weleh. Ternyata pribadimu nekat aku memiliki ini Mayang Sari. Ya. Jaka Purba, Isun. tiba akan gamal tanganmu barang gada isun. Waringin anom. Bila kandel kulit sirah. Cuman sekulit Sumbar aku manegangan Abang tak hilang ke sirah. isun gede pasti bakal lampar. Bilang tahun tapai sirah. Turun lawas. Bapak lambang sarang bapak ono gede Lamun sirah pengen menghendaki dari sawiji lawan Mayang Sari. Amin dada jeber kulit kawan aku Jaka Purba. Isun ora bakal ninggal gelanggam calon pali. Bagus. bapak ono sing duwe banyu
Papa ono sing duwe banyu sareng Bapak Lambang sampun lali selawase Kang nono minangkane sing duwe banyu dhewe sareng Papa Tarsono Papa Pembina sareng Papa Rusadi minangkane Bapak Babin Sadewa Papa Karnadi minangkane Bapak Kapolsek Dewe sareng Mama Epika Mimi Epika Nok Pikae gede Ayah ajar mangan Mimi aja ini gede Mimi aja ini sareng calon lurah Kang ono deh sareng Bapak Lambang apa? sampun lali Sakti berarti. Bapak Lambang sabari lengen sabaton yoya aja ilong pegat pangale nok pika sarang minyak pikane gede Jaka Purba Maring nano lawan perang kesatria kita seimbang. Tapi ini saat segi bakat sunduk tuniba karena waktu. Karena demi rebutan sabijini wanutya, awako pinasti bakal sina perlaya mentak ing pasundana. Maringin anu Iya isuk. aja cuma ngandika aja cuma ngobrol ngomongan bukti akan lawan senjata aja dapat aku Jaka Purba Tameng dada ceper kulit abang, maka musnah di hadapan ini. Lawan sebutan Bismillahirrahmanirrahim. Ia kena budu wa ia kena stain. Ya Allah, hanya kepada mula isun menyembah, hanya kepada mula isun jalikan kuatan. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah. Udah tang saburunga sira Jaka Purba. Gerang-gerang suarane kepirangan sing ketampian Gidro-gidro suarane sing ketepian waduh biak toba Gumalantang masuarane ladana Bapak Lambang mane-mane
palinge Bapak lambang kanggo mati senajan ragane anggang pati tetepuk barengan ayun-ayun badan siji susah nganti ngaturaken matur kasuwun Bapak lambang kaya wong sing lambang sing sayang Bapak lambang dhewe wong sing paling eman wong sing paling eman sayang rante sapa ngedokan jelendeng rasane ati kang lambang aja lali sing lawase gilirane kang nono sing ngormati anono sing duwe banyu anono dhewe minangkane sing duwe banyu sareng bapak labane gedhi kang lambang sing paling gilirane sing bayari Bapak lambang sing paling enak sareng kang nononge gedhe kang nono sing duwe banyu arepan sapa maneh kang nono sing eman sayang kantun gilirane tuan rumah minangkane sing ditembangi minangkane Bapak Prancis sareng Ibu Warsi gedhe Ibu Warsi minangkane Nyonya Prigen si Nyonya Prigen Bapak lambang eman sayang kang lambang sing paling eman dhewe sing paling ora langkah kang nono sing duwe banyu Ladala waduh biang tobat sarang mimi pika gedhe nyeman sayang nok pika eman lan sayang ladala sorot tening jagat kebiare dikilap bumi ujang ganji walung bali duli kasang toleng galar gawe katon saliwate ora ilok lawan berarti ora subra
dan kelawan sabret alas kuku sing raga minangka tempat panggonan yang aku. Kang Lampir sareng Kang Nono sing duwe banyu kekodongan pada regis kekembangan pada alun poli arep anak gara-gara ning apa perasaan sing temen niku sareng aya Jerman menyajaini apa mani yen wis angrongokakeun jejeritane bangsa de jin setan dan yang berkayangan menjerit maratan langit meceak maratan jagat sesambat. Ang Nono sing duwe banyu sesambate lir kadia titik ketinggal ning babuh tingtrelak suarane tobat aduh Kang Lambang eman lan sayang aku bersumpah di ngadepane wadia balai aku aja maning sipate manusia senajan makhluk pada yen ngedek ning tempat panggonane aku bukannya balik kariarane. Papayan dimatur kesuwun ladalah kayak katolan kayak kedelek kelayap wujudnya manusia sing sempurna manusia alona dingin tuminta kek sira manusia ayah juangan undane juangan semoga selamat dan perjalanan di tiap krincing jaga arep ngejak ucing-ucingan karo sira arep ngejak umpet-umpetan pengen weruh maksud tujuannya manusia enteni nikene manusia. Papayan dingin memang saya masalah papayan dingin sarang bepalambang gede
Yen besok marane mah yen monten kinanane sasi papalambangan yen wonten granane sasi Anono bos banyu sarang papalambang gede sarang masudir jaminan menipun panca kesuma mugi ancuraken kebingan menolong matamunana sekarang tapi bisa ngucap aduh Papa Andi beli bisa ngucap Kalau dingin gaten perasaan waplonyon ki wis adoh. Metu sing omah wincangi sampean Guden. Lagi apa tekaning alas ki luru apa luru satu kewan. Ari alas Guden ya punten-punten kasejen karo alasan. Oh, ari alasan mas senajan ruwet-ruwet garuten ini. Tapi bakal alas genain sing setan selamang sim setan dam yang perkayangan apa maning waktunya wujudnya manusia wedi den balik maning baik kayu apa sih diluru terang-terangan artinya bokat Mas Putra dan Palguna iki duweni tujuan ayo ngomong bokat bae wablonyo iki bisa bantu ning kesulitan senang senajan regane anggang bener nih bener Papa Yandi nangkane simpan iman dewek Papa Yandin Bapak Lambang Kang Nono minangkane bos banyu dewe Waplonyon ya tentune kayak diri neng sampeyan banget ngerasa tanda tanya ya kono. wis jelas tanda tangannya Sebab kula ninggalaken tempat panggonan iku senajan ngejak diri neng sampeyan gak kula kibli wewara ning sampeyan lo yen tujuane isun ki arepan apalan arepan mendhe waplonyo bener kayak konon artinya lamun sampean Mas Putra diberi tujuan masih bener secara terang-terangan melawan waplonyon maksudnya waplonyon sambil aja kemelan duh ya Allah banget berbocah Papa Yandi Kang Nono sarang Bang Lambang gede ngarep melu ning sampah sing waspada alon-alone
Nanging meketen Waplonyon, Ben. seumpama kula ngupai weruning sampeyan atas tujuane kula, Ya, ya. sampeyan tetep niburi kula. Sampai kapanpun Waplonyon ku jareng pasane, jare wo pinter ngomong ikama, tut wuri ya konon. Tut wuri handayani. Mengkonon sampai kapan gak ngetek tiburi? Yakin sampeyan bakal niburi kula. Ya yakin seyakin Sekian kula bakal terus terang ning sampeyan. Nah, lamun Mas Putran duweni tujuan bagus, tentu apa yang tak ijipen. Wah ya wis barang tentu tujuan isun ki bagus wa. Lamun tujuan besok wis balik maning bae. Boten wa. Tujuan isun iki bagus. Yakin? Pengen weru sampeyan. Terang-terangan sok kayak apa? Ngrungu jare beja Ah. yen bahwa ning pesisir Kali Brantas Ya. ana pesantren wa. Oh, jadi maksudnya kali Brantas, Mengkali Brantas, desa Kali Brantas, Kali Brantas, pondok-pondok pesantren. pondok pesantren. Ya kali pondok pesantren sama genai santri. Ya justru kuwen wa isun ku pengen dadi santri, kepengen nuntut ilmu. Sebab jareje Ya. ing pesisir Kali Brantas iku pondok pesantrene kiyaine luar biasa. Aduh, bener Den. Ya jareka bener ngurungu tambung rawat-rawat Nggih. bahwa ning wilayah Kali Brantasku ana sewijine ramap. Oh, Bener wa. santri ki Nggih. manjur jare Pak ayam koron selangat nambah Isune arepan tekaning pesantren kun Pesantren? Wah Blonyon. Lah, Den. Ana gara-gara ning apa wa? Awas sing hati-hati wa Blonyon. Awas satuan apa kudu? Jare sampeyan satuan apa ini wa? Satuan macan. Satuan macan. Wahai sang raja rimba, awakmu aja coba-coba menghalangi tumindak isun Raden Palguna. Minggir sirah saking ngadepan isun. Ternyata Raden awak minggir Waployon. Di lebak yang raja rimba bakal termusnahkan ning isun melawan sebutan ya Allah. Hanya kepada mulai sun jaluk pertulungan, hanya kepada mulai sun jaluk kekuatan. Sirnakan raja rimba ning ngadepi isun. Iya, iya. Balik maning bae. Sampeyan ngajak balik, Iya. tekate isun ora bakal balik Waplonyon. Tetep isun pengen nuju anak ing pesisir Kali Brantas. Tetep penderianmu. Sing hati-hati lan waspada Waplonyon. Apa maning sing bakal terjadi? Why? Satuan apa jare sampeyan? Sak takonana Den. Takonana. Masa wong tua bae. Setan. Siapa sih ngarane setan? Ya sira ora setan. Sembarangan bandarane kita aja setan. Hari konon du setan sirane apa? Hari kita Iya. sing diarane Ai duwe aran. ayo duwe ningan Mas. Setan bae duwe aran Waplonyon. Iya. Dah takonana sapa? Sapa arane siraku? Kapa kita Iya. arane Ya. Nanang Tion. Ah, Arab nanang piyon. goblok. Apa sih Mas? Aduh. Bocah. Hari nanang Tion makana bunga ganteng goblok. Ya kita kepada baik ganceng ningan. Alah. Mas. Ajak aku siraku wis Apa duwe. sih? Wis ana sing duwe ngono aran kuwenku. Ana ta Mas? Ana. Siapa ika sih? Ya ana wong ega. Oh Rika. Ah, Rika. itu.
Rika. Siapa Rika? Ngondi kudu Rika. Pengen weruh beli sun. Apa? Pengen weruh beli arane. Oh, rene sampean. Ya iya, Rene sampean siapa, Mas? araneku. Raden Palguna. Oh, Raden Trenggono. Raden Trenggono. Lagi apa tekan Trenggono akan Ora krungu. lah Setan budek alesan. alesan setan budek. Arepan apa sih Raki? Hah? Arepan apa tekan dengan depan isun? Ai, rimene-mene ki Mas. Hari tujuan kita ki Mas. Ora ana siji, ana loro, Mas. Apa arwana si Jorana loro? Ora nasi jana loro kepriwen bangun dari rane. Sing bener kan Mas ngomongnya priwen kan? Laka loro laka telu. Laka Iwan papatnya sewiji. keding. Iya nah, nonku Mas. Angel mikir matian bae. Apa arepan apa sih Rane? Jare kene-kene rame-rame ya Mas. Ana rame-rame ning kene ki. Iya tujuh. Mas pengen jaluk jatah. Pengen jaluk jatah. Iya Mas. Jaluk jatah ning siapa? Ah sing ngajatane aku siapa sih Mas? Sing ngajatane siapa? Iya, Ning kene ki iya. beli weruh tah. Siapa sih Mas? Ya los takon dewek mana? Wah, Los takon los. Mas, beli weruh. Arane siapa Mas? Mene ya mene sampean aku. Bulan yang takon. Pakak beli weruh ku takon. Ya los mana takon ning ngarep. Loh, beli takon. Beli katon. Pentakon. Angel mikir pat-pet bae. Wis nih siraki. Wis siraku minggir bae saking ngadepan isun. Ya. Kon minggir. Ya iya wis aja ganggu ning tujuan isun. Bener. Minggir Lamun. sih. Ayo Den. Tolong sira minggir saking ngadepan isun. Wis los tiang dewek wae los. Tiang Aduh, dewek los. Mas. Sampeyan sing musik ning onane ingsun Mas. Sampeyan sing bakal nyingkir Mas. Isun sing bakal nyingkir. Iya. Daripada isun sing nyingkir, luwih becik sira sing bakal Ya, percaya ning ngadepan isun. orang nyingkir. Ngobrolnya Ayo bareng Bakal tepat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Den Den. Blonyon. Eling dening sing tek ngomong awan kelawan bunge kelawan wong blonyon. Mulane lamun bisa aja atuh kelawan wong blonyon. La. La jalawa. Apa maning Apa maning sing bakal terjadi wa? Awas wa blonyon sing hati-hati. Takon di Den. Satuan apa maning ini sing ilate dawak. Aduh, Iya isun. sira komawani komalancang musik ning panggonane aku. Isun musik ning panggonane sira. Iya, Ning lepengian isun cuman sekedar lewat. najan sirang lewat tapi rusak ning panggonane aku dosa. Ampura diri ning isun. Lamun Bisa. tumindak isun ganggu ning ketenangane awakku. Wahai Pengen bangsa kira sini. beli saking panggonane ingsun. Isun ora bakal minggir. Orang nyingkir bakal dadi Wah, empane Den. kita. Wah, Disempurnakan Den. Aduh, nantang ning diri ning Raden Palguna Waplonyon. aduh. Wahai bangsa siluman, awakmu bakal tersempurna kakak ingsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hup, hiya. Aduh. Si
aran manusia pakai cobaan dan cobaannya Den. Segala bidang baik apa baik cobaannya betul ning arep baik. Den. Lah. Apa masih Den? Den, kena pocong Den. Astagfirullahaladzim. Ampune masih wangi Den. Anak bangsa halus sing muncul di ngadepan isun melawan Waployon. Wahai satuan pocong, apa maksud kelawan tujuan yang sira muncul di ngadepan isun? Tujuan ingsun arah-arah pengganggu sebenarnya Mas. Ayo Den, ajak kesuwen Den disempurnakan Tulung bebesan. awakmu minggir saking ngadepan isun bangsa halus. Wahai satuan pocong, ing lepakian awakmu bakal sempurnakan nuri pini isun. Iya Mas, tolong Mas. Kelawan sebutan Bismillahirrahmanirrahim, iya kana kudu wa iya kana sa'in. Ya Allah, sirnakan pocong di ngadepan isun. Hup, iya. Lada lawang lonyon delengening sampeyan ilange pocong sekian muncul satuan kuntianak. Wahai satuan kuntianak, minggir sira saking ngadepan isun. Jelas in sing bakal dadi penghalang Waplonyon, disempurnakan maning Waplonyon. Wahai satuan kunti, rowokakan isun bakal nyempurnakaken dirine awakku kelawan sebutan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahu akbar. Hup. Iya. Mas, dobiang. Ente nana ya Mas ya. Satuan apa maning kini wa? Mas, Masjid. tonggo nana ma. E, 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 a, ase, e, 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 a. Mas, ning endi sih Mas sampeanku Mas? Iya ning ngarepe ira. Ning endi? Ning ngarepe no ira. Ai. Awas kau Mas kesenetot Mas. Ayo gendakane nyusul. Oh sembarangan sudah kenyusul maning. Mari apa ku gandeng. Aduh gatel. Mas, Kun. sampeanku menusa ta Mas? Lah katanya apa sih siranya ku? Raine kayak tunggak. Iya kadan rahirnya kayak tuh. Ya hari mumpung aja masa kayak kono. Mas mene agama. Nonoke ku kangen ora Mas. Kangen. Iya ora Aran Mas. badurung weru. Kah sampean maklale nya Mas. Aya durung weru. Semono sering mampir ning cetole. Idi lagi apa mencecol-cecol akan? Kah sampean masih durung bayar kah Mas ping pindho kah? Lagi ning ngendi kuno? Ning cetol. Cetol. Iya Mas. Harus sirani cetol-cetol melayu-melayu mene priwe. Ya jadi kanane kok Mas Ana Rajia. Astaga, anak rajia. Iya Mas. Jadi sira kok diubah-ubah. Iya Mas. Kedungsuk-dungsuk. Iya Mas. Painganan kuping ngek sebelah. Tulung akan nonok ora Mas. Hari sirana ku priwe nasana ku diubah-ubah ning ajiaku.
Mas, nonokku Mas ora dadak Mas si sore kudangdan. Ya, Pengen luru pelanggan. benar. Barang teka Satpol PP Mas. Oh, Satpol PP. Iya Mas. Satpol PP ini priwe? Yang ngubek-ngubek nonok ora Mas. Oh, demen nonok beli. Beli. Oh, bokat bayar sejene. Ya ora Mas. Hari konon, Ngode razia aja Mas. air raji ya. Iya Mas. Jadi siraku melayu-melayu penek ke barang anu kuno bisa di pengaris kurung. Nah, barang kuon ku Mas durung Mas. Senapa dia kenalan beli. Ayo kene mana Mas gendang ada nonok bengenek ku Mas. Ning endi? Ini kenek ke. Oh, ning kene. Iya. Sapa ika? Mamaku Japar ka Mas. Mama mau pakai kau ganteng goblok. Uang di sini Mas. Ya sih rasi wong ngendi ya mungkin. Bakal mamaku umur rabine gua hayu. Mas, kayak ka Mas. Hari ning rabin ora dipae kemarak emang nonok ka Mas. Bisa nih. Ya iya Mas ning rabin emang ora dipae jenok, je tulung ganok sesambatan. Alah, Ya kasih sambat. Mas, sampean peng lari sih ta, Mas. Peng lari sih. lari sih. Iya, Mas. Kodin ka sapa ika sih? Klalen beli Mas. Naran. Sampai ada klalen. Iya orang kalingan. Kapan nonok ku Mas? Sejarah nok Betty. Oh, Betty. Iya, Mas. Betty. Iya, Mas. Oh, Betty sing lagi di spiral kah? Spiral dekat spiral, Mas. Oh, iya bener bang konon. Iya, Mas. Arep lari sih kak. Ang plonyon iki ora jadu. Belum ke siapa? Ang plonyon. Dudu dedek. Dudu. Kan baca kirik kan. Ang plonyonnya aku tuh. Non. Lamun dia senok wis kage bae gak balik kan. Emang enggak Mas. Balik. Emang enggak Mas makatene kok kontrakan ku durung setor. Are esuk dina kemis wae setor Bang Arian ora Mas. Dipangan sira ora masih dipangan riang. Iya Mas, turun enggak Mas, Bang Laris Mas. Ora ada duit. Ora ada duit. Sampai ora ada duit. Ya sudah karo Mas segaki ora apa-apa Mas. Ya wis segaki. Iya Mas. Yakin? Iya Mas. Segaki ora sok nyegaki wa Kang Plonyon mah. Sampean mah biasa lara luru ora Mas. Ya lara luru ka, bakal lara luru mana njaluk ning tuan rumah. Siapa sih Mas? Bapak tuan rumah. Prancis. Oh, Dede Tariki. Iya. Ngoding itu Mas, ngormatinnya enak-enaknya karo apa ki Mas? Ya, siraki melayu-melayu menak-menak kena pengen ngormati Prancis. Iya Mas. Ya, strok nembang ta priwen. Hari nembang sama Mas lagi serak. Aku serak. Iya Mas. Jadi nonoknya bisanya Bisanya ku Mas, nonok mah joget jaipongan ka Mas. joget jaipong. Iya. Nonok bisa. Iya pinter genai ki Mas. Strok bakal oleh duit bisa berisin Prancis. Ya wis mengko ya Mas ya. Pengen jaluk sesambat. Iya kagak tuan rumah. Iya. Oh, serok hormati. Si bener ke belakune. Pentingin. Lakuna kayak wong pernah. Oh, permisi. Si Diana ku siapa sih Mas? Punku Mimi Haji Tari. Oh, Mimi Haji Tari. Tolong kami bangakan nonok. Nembang apa sih, Bet? Ya kira-kira joget jaipongan kama. Sirarep joget apa? Joget jaipongan. Oh, berarti daun pulus. Nah, mengonon ku Mas. Wani pira sih? Ya kami kapal saweran dibagi-bagi. Iya. Baik barengan karo Mikaji. Yo bakal oli 1 seketan, Ya, iya. bakal oli seket selawean. Serok. Ayo, Ang Yogi. Ya wis. Ayo panjak, ngomong Rob. dewe aku daun Ayo. pulus konon. Daun pulus ya, nang yud. Langsung baik, langsung. Ayo, langsung. Nah handela ayah katina. Nahan jual ayah kamar.
daun pulus lelambaran Papa Prancis kahayang pasti kasuran lamping pasir pilemengan arano pape andin keluar alamenda tanpa endah nalir cinta masih kesawang aduh kembang kemenelan harap buya berenang Weh, nanya. Aduh, emang masa dadi duita. Sira kubrian pribenan. Ah, lepronyon. wis oleh pira bet Si bener gak? Hari sira ku apa sih kasih? Mau ribut-ribut batak kira rumah gua. anak kamanane beli kono Kamanane negake pirang-pirang. Ana ribut komben. Sirane. Sing umaku harap dadi apa? Sing umaku. enak-enak ya Bakal pengen nulis saweran. Marek nih kebutuhan rumah. Po. Nanok dede. Anu nih orang agam gara bagus kun mah anteng bae. Aja jadi urung nih an. Aco. Masih melek. Ada doso. Ada doso. Bocah ulah kamu dos. Ika bete. Kopi buka-buka. Kok merasa masa kebocah. Bakasi rapen Maria juga di kafe orang. Salah kabeh, cari kabeh. Kutang juga ri. Tekan kontrak kaya kon ganjelan kon dudare. Aja. Kabeh goblok. Kabeh. Ini ya. Tengah. HP kena kecil. Jari sini Maria. Itu dari. Jorok iki bocah. Apanya anak kuning kah? Aja kata-kata kayak kecil kok sisi di teporong. Bocah. Yang ala streaming kuno. Streaming ngono. Nodok nang pokok mending mulus. Hei! Gak lalu pun gak. Baskom. Oh, bet. Iku majikan nom senok ica. Oh, arep nanjak. Kino kicang kene nok kicang. Oh, senok ica. Kino kicang kana ka. Kok iki sing majikan nom maning arep ke. Bak. Iki sing bet, iki bet, si kacung eri. Bela. Mame Bagas. Kalingan bakaning duit mah. Nun. Iya.
Kok mesti kakopral, si kakopral. Kakopral es turu. Calon kubu, Iku- calon lurah. Iku Ya. iku mengsol. Pengen. Bilang bet, baik, kira. Endelang tindak. Streaming. Bet. Eh, aduh, ya bucak puhun ya bet, iya. Bocah kekeduman. Kekeduman beling. Nyon. Ya, lo. Bocah kadung-dung kekeduman beling ngemis ya. Is, bas, kamu jebrak-brak baik. Aduh. Den, Oleh si Mamai Bagas kantek ya. balik balik Den. Sampeyan ngejak balik. Ah, Ora bakal isin balik. Manusia aja kaget iya pungganing sapa kawitan gawe lantaran sira Den, Astagfirullahaladzim. iya klonyo. Sampean ku nyebut Den. Iku wa ning sampeyan. Ah, lolo beruan. Sing mau kiwa klonyo ning kene Den. Sing mau kene. Nah, apa kudin? Subhanallah. Alah. Serem temen wa. Oh, bibitan apa sih ya? Wah, plonyon sing mau kuning kene. Iya weru sampeyan ning kono, cuma ning gurine sampeyan iku wa. Ninggure wah plon. wah Kapal jel. wonge bagus beli gawe dripet kini Ngelepan. ladalah Iya, Den. Kuen satuane wa. Oh, ikun kesatuan. Darani apa sampeyan ku? Ya, Ya, Den, wis Den. Wis. sing blesake minggir Biasa ke minggir. aku beli perlu karo wong sing blesak Ya wis, perlu ya karo Wis Kian. sampeyan minggir wa. rupane bocah masih nom-noman ya menusa Iya isun. anak paribasane teja sulaksa Yen teja teja wong becik sulaksana. anyar pinemu sapa arane ira lanar papa tujuane sira Yaksa denawa. iya Lamun awakmu tambu ning isun. Isun sing ke asmara Den Palguna. arane ira Raden Palguna. Palguna. palguna Iya isun. tekaning tempat panggonane aku arep apa tujuane sira Yaksa denawa. iya Ampura diri ning isun. Lamun tumindak isun ganggu ning ketenangane awakmu. Isun ning tempat kin cuman sekedar lewat. cuma lewat Nggih isun. soten bagi sira hari menurut jare pendapat aku setekane sira wong loro sira gawe masalah lawan bangsa ning aku Isun gawe masalah. iya
Lantas apa sing bakal diperbuat dening awakmu? Aku ngarep upai kesempatan kanggo kehuripaning sira. Lamun sira masih pengen mangan wijiling dami, masih pengen deleng sorote sang Betara Surya, jadi tinggalaken panggonan yang aku ya. Yaksa Denawa, Iya, paksan sedina ping pituning paribasane isunora bakal ninggalaken tempat kian. yen pendirian sira kang kaya mengkonon, becik sira bakal tek saut gembunge ngobrol usung sira. Ladana Hei. Yaksa Denawa, Iya, ayo, pengen berudapal tangan yang sira. pasang dada Yaksa Denawa. Yaksa Denawa, lung tulung awakmu minggir saking ngadepan isun. Awakmu ora bakal minggir. Wah, li bakal minggir isunnya. Niscaya awakmu bakal sirna perlayan ngadepan isun. Ayo, pengen berusir. Kelawan sebutan Bismillahirrahmanirrahim. Ia kana budua, ia kana stain. Ya Allah, hanya kepada mula sun jaluk pertolongan. Sirnakan Yaksa Denawa dengan depan isun. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaksa Denawa wis taksirna kakening kula wa plonyon. Alhamdulillah. Wa plonyon, Kula Den, berbagai macam halang lan rintangan bener. sing tunibaning isun kelawan sampeyan. Tapi wa plonyon, Kula sampeyan aja putus asa. punten. Tetap iringi tumindake Sun Raden Palguna. Tobat. Apa maning gini wa? Kadoan. Aduh, cari kaya beli. Ana sawijining pemuda kang gagah bagus rupanya. Kaya-kaya nembak, kaya-kaya nembakin bibitane ki. Awak kebek yuk. Apa kewek ya Yogi? Ada mau Mas, karo. mas, mas. Perawan, perawan. Perawan, perawan. Halo sayang. Halo ganteng. Halo manis. Halo ganteng. Kian mak kesenengane wa plonyon gini. Mentim layune kana Jawa tunggu pokok-pokok wablonyon. barangnya beli weru wa. Iya. Laka dalan manaka. Wen ana wan petek. Balik maning Aduh, kok. aduh. Diadang wa. Ya ada. Blep gini. Lep. Posisi blep-blepan. Den, cepet Den. Kayane mah perawan ora doyan wong. Ganti Apa ku? Mas, mas, mas. Rangda, rangda. Halo sayang. Aduh, kowe Halo Kang Mas. Rangda, rangda. Bapuk, bapuk. Aye, aye.
diladeni. Bukan kenalan yang kono. Enun sayang. Durung. Apa priwit Kang Mas? Bocah wadon ki kancen ki. Durung-durung acan. Wis enun je. Barangnya mau wis pengen ditakoni gini Wak. Bener. Mas. Sampean ku ingon-ingon wis pirang tahun, Mas. Apa nek? Ingon-ingon wis pirang tahun. Ingon-ingon. Heeh. Ngarani kini ingon. Iya, kuno sapa kuno? Sampean diarani ingon-ingon je Wak. Iya terima neriang iku. Bangun temen, bocah kudu kenal-kenal acan. Idi termeso sih. Menengah, sampai kesasar ya goblok. Mas, Nun. alim temen sih Mas. Semono wis tak sugui perawan beli didual. Ora pengen. Dijual duit. Ora pengen. Tak sugui rangda beli diplerak. Ora doyan ya Wak. Iya. Kok dayane apa? Perawan bae beli doyan apa maning rangda. Doyane banci. Kun mah doyane waplonyon kulo. Waplonyon. Kin ki bocah wadon ki dadak sontak tekan ning depan kita wong loro. Bener. Sampean tetep hati-hati, Wak. Memang mengkonon. Gini tuh urusannya wong tua, awas. Urusannya. Denanom. Aja sampai goyah niat kelawan tujuane kula ki, Wak. Sing tabah gimana Ki, itu? Wak. Meneng sampeane aja doado. Wak angkat karpet, Wak. Kenapa sih? Alon dingin do ayo. Alon semenega. Jagat tengah wengi. Metu-metu dewekan ki beli wedi ta. Ora beli wedi kula mah wis biasa derga. Wis biasa metu bengi. Wis biasa metu bengi. Berarti wadon wanian kini. Ya wadon jagoan kula mah. Beli wedi ta seumpama ana begal. Dengan di kono Ya wong mabokat. begal. Sebab zaman sekian lagi usum pembegalan, perampokan, bahkan sampai pemerkosaan. Bagian Konon dengan di tempat kono Mas. ingin ditempati ya ning dalan-dalan ning toang-toang. Mas. Nun, Wedi. bocah wadon. Tahu ketemu wis rangkul-rangkul. Wedi Mas. Ya wedi gaya los mana? Di kok si larang temen wong lanang. Orang Lanang harus regep temen. Iya ya. Kok si anu temen larang temen wong lanang. Asalnya kuno nok. Apa sih? Asalnya mah jual mahal. Usah jual mahal. Isi sote nih ngakak wong. ya mahal kita Hari mah. sepi. Harus sepi mak. Sampai beringsang. Rombongan malu-malu ucing. Beli. Anjay. Mas. Sampean ku aja cemberut bae sih Mas. Kenal bae beli ketemu nembe. Ya ayo kenalan, bokat pengen kenalan mah Mas. Pengen kenalan konon. Ya pengen. Pengen kenalan cih. Mas. Nun. Aja pengen kenalan bocah karo bocah kuwen. Apa sih? Apa sih? Terusnya Marian Maning. Mangaden mah. Ya wis ngende ya wis gamang Di kama sengit bae. Doa ayo. Kula Mas. Isun pengen takon sing saestune awak iki arepan mendi. Arepan jalan-jalan Kang Mas. Arepan jalan-jalan. Jalan-jalan mendi. Ya biasa kula baluru angin. Luru angin. Terus Kang Mas. Doa ayo. Kula. Ampura dirine isun. Pripun? Mbok menawa tumindak isun gawe blenak ning atine awakmu. Boten Kang Mas. Kun cuman sekedar intermeso. Mas. Nggih sun. Lamun oli jujur kula ku Mas. Apa? Kelisan wae ya Mas. Isan ya ayu. Pengen terang-terangan kula. Pengen terang-terangan. Heeh. Serok jujur ning ngadepan isun. Lamun oli jujur kula ku tresna nih sampean Mas. Apa? Tresna kula. Tresna. Leres. Yakin? Yakin Kang Mas. Temenan? Temenan. Ya pada baik anega. Jadi sampai ini pada bae demen. Pada baik kita nega demen wong Pada ayu. bae sampai ini cinta.
pada baisnya. Yakin? Yakin. Iya. Jelek. Jelek. Anjay. Semawara sema. Saking senenge. Saking senenge. Sampai aku temenan mas. Temenan. Demen. Demen. Yakin? Yakin. Jelek. Jelek. Aduh, karo cangkeme bae. Mas. Wong lanang kok si alim temen ya Allah. Kita mau wonge kok isinan. Aja isi-isi enggak mas? Isinan kadang-kadang ya isi-isinan. Aja bangor. Mas, Ya, isu. lamun sampean bener demen, kula pengen bukti sing sampean. Pengen bukti. Lares, Bukti apa sing dijaluk ning awakmu? mas, Ya, kayaknya sampean duwe kidung-kidung sing indah kanggo kula. kidung-kidung sing indah. Sekalian ngormati sedulure sampean, mas. Ngormati sedulur Iya. sing ana ning Sing ana ning iringan, iringan iya. ora ketinggalan kanggo wab Prancis. Kanggo duwe sapa hajat. kana? Mau kana? Arane sapa kana teh? Tori. Sapa kana sampean kah? Kanggo bos Ica, bos Janji Ica. bengen. Majikan Si bapuk sing duwe Cipedang. Nok Cica karo nok anggun. Bibi sabaran. Iya, sudah Cipedang mah Mang Taskin. Nang apa mamas? Mamasnya aja lunga-lunga mamas. Sedang Nok sama-sama, emong Mas. ditinggal mamas. Nok embem ya. Dede emong ditinggal menang sampean aku aja gampang-gampang lunga. Anak sing jaluk beli bisa bareng. Baturi sampean ya. Baturi mangsa burung asrob mangga dihormati. Kanggo wong Cipedang, kanggo sing ana ning iringan, ayo ang bareng-bareng jalan salame. Ana beli bisa bareng. Kanggo sing Taiwan. Kanggo sining Taiwan, Lagi mantap. siapa? Kanggo Mama Mega. Mama Mega mbok yang sing da rambut kriwil. Mbok dede anak waris. Kanggo sing duwe 3 trondol audio sound system. Mas Subay. Kanggo pengacara Bapak Jastika SHMH. Kanggo wa Prancis. Wah Prancis kanggo wah Prancis masih melek tabli ya wah Ah, Prancis. ya masih dengan Ya baka masih makonanja Karo Mimi Warsi. karo Mimi Warsi ya keding. Ayo dir aang. Bakal terjadi cinta ini bakal suci cantik-cantik. Dalan. Kanggo wong Cipadang, sing beli bisa bareng. Mami siapa? Bos beton, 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 bos beton. Di tekuk kiri, bos beton. Bos beton, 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 matur kesuwun bos beton. Go sapaan Nok Cica, Ariki. Nok Cica, Nok Ariki. Cica, Nok Cica, Nok Ariki. Cica.
nok anggun, nok anggun, nok anggun, nok anggun, nok Ariki matur kesuwun Ariki. Nok anggun lagi, nok anggun, nok anggun. Amin sini, tete cantik. Nok anggun, biar kelihatan. Ayo, ayo. Gak apa-apa, sini tete. Aku temenin. Nok anggun, tete Cica, Nang Riki. Awal cuma guyonan Tobat. sampai pandeng-pandengan nang lapang sekian timbule demen Akan gue sapaan. anake bapak Anake saya Nepil. Anake Nepil. Anake Nepil. Anake Nepil matur kesuwun. bisa Kanggo sapa anake bapak saya udah bos Singapura. Bos Singapura, bos wong Singapura. wong tabang Bos Singapura. Bos Singapura, bos wong tabang Singapura. wong tabang wong Kanggo tabang sapa? wong tabang Adelon. wong tabang Adelon. wong tabang Adelon. wong tabang Adelon wong tabang, matur wong tabang, kesuwun. wong tabang. Kanggo sapa Aa. Wong tabang saya Bapak Alia. Bapak Alia. Alia. Bapak Alia. Bapak Alia. Bapak Alia. Bapak Alia. Bapak Alia matur kesuwun Bapak Alia. Senok wis duwe lagi Kanggo sapa? tani pribadi Atomi. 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 Atomi matur kesuwun. Aduh kulit kapan Ini kanggo sapa? cuma Kanggo sapa? Nok Cica. kulit Nok kapan Cica. Nok Cica. Nok Cica majikan Nok Cica iya. Majikan Nok Cica. Nok Cica majikan Nok Cica. Ariki Miminetita. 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 Miminetita matur kesuwun Miminetita. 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 Miminetita matur kesuwun. Aku sama A. Sama Nok anggur kuli kapal. Nok anggur si Kuli paling kapal. cantik Kuli Nok anggur kapal. si paling Kuli kapal. Nok Kuli anggur si kapal. paling Kuli cantik kapal. Kuli kapal matur Nok kesuwun. anggur Nok anggur Nok anggur Nok anggur Ariki Apa kata Bos beton sayang Bos beton sing paling eman Bos beton Bos beton Bos beton Bos beton Bos beton awal cuma guyonan sampai chatting-chattingan nang lapang sekian timbule demen Ayo A disambung maning. Arti Fajri. rasa A Fajri. A Fajri. orang karuan A Fajri. A Fajri. Matur kesuwun A Fajri. Ariki hah? Wong Sabang Wong Sabang Kanggo sapa? Wong Sabang mani Adiki. Wong Sabang Adiki. Adiki. Adiki matur kesuwun Adiki. Wong Wah, Sabang dibubuki, Pak. Wong Sabang Wong Sabang Wong Sabang Wong Sabang Wong Sabang Wong Sabang. Wong Sabang. sayang Wong seribu Sabang. sayang Wong demen deke Wong wong Sabang terus. ingat Wong cintane Wong ora Sabang. bakal Wong bisa Sabang matur bareng kesuwun. Kanggo sapa Ang Bajar. Bajar. Ang Bajang. Ang Bajang. Ang Bajang. Ang Bajang. Ang Bajang matur kesuwun. Siji bos beton kita sih mawas diri bos beton lima Aku majikan Om. terjadi bos beton mungkin Ayo A disambung. Kanggo sapa? A Fajri. A Fajri. Ariki wong A Sabang Fajri. Ariki wong A Sabang Fajri matur kesuwun. harap ngomong apa Ariki Bos Singapura. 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 Om anggun
Mimi Tita, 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 matur kesuwun Mimi Tita. Ah, sahiji deui. Adelen.